Suwun. Mek ate waras 10 juta. Temenan. Iya. Orang 10 juta akimu gak kena digawe. Iki kate nambani kok diganggu. Kato iki kok dawaku ucul iki. Mek kate nambani kok aja lali maca asmane Gusti Allah. Apa maneh kono ku ya tuwek. Dadi kate nambani kok aja sampe keliru. Kok pas keliru kok dongane ngopo boto. Dadi kono kok aja sampe keliru. Apa? Kok iso tak tambanane iki yo. Waduh, Mbok. Dawaku mblara joko-jokono. Aja sampe ngisi-isi no aku iki wong sugih.